Wa yahrumu lan haram apa pu syai atul suwiji-wiji al halali kang halal atau hairi kang suci. Alaman ing atase wong ta'alamu kang ngerti sapa man yen ana satemene man iku yuridu ngarepake sapa man ayya yen to maksiat sapa man bi kelawan syai. Jadi orang yang bekerja dalam riba, entah itu makan, mengambilkan, nyateti, menyaksikan, ngergani, itu semuanya duitnya haram. Jadi riba itu banyak, riba itu rineneng jabat, duren. Riba itu sesuatu yang diharamkan. Apa itu? Ya meliputi jual beli, meliputi penipuan dalam transaksi. Banyak kan? Adol gedang, senang dhuwur manis-manis, senang isor jebulane do menteh. Senang dhuwur gedang-gedang rojo, gedang larang-larang, senang isor jebulane gedang kapas padahal borongan. Riba, pokoknya sesuatu yang menjadikan orang itu menyesal atau tidak rela, tidak ridho, itu namanya riba. Ngurangi timbangan, ngapusi, iki mau wis diinjang ning kono 50.000 ora oleh kok malah sampean ngenyange 40.000. Nek gelem 40 ora gelem ya wis mau tak dinjang wong 50.000 ora oleh kok ngenyange 40 padahal ora ono sing ngenyang, wis termasuk riba. Tidak boleh. Atau kalian bawa barang dagangan mau dijual ke pasar, ning dalan ana sing nyegat. Jagone arep didol pira, Ju? Ikat didol 200 ki nang Batang yo nyandak 250. Tak tukune nyong benju. Tak tukune nyong be 150. Ora oleh. Ya wis 200 ora oleh. Nek gelem 250. Nah, itu pun tidak diperbolehkan karena tujuannya mau ke Batang. Nek dicegat ning dalan akhirnya nanti ada argumentasi masalah harga ngapus-ngapusan. Kene Batang be payu semene kok padahal orang mesti payu semono. Itu juga tidak diperbolehkan riba. Atau menjual sesuatu yang tidak jelas. Kayak aku arep adol manuk jalake ning dhuwur, ndi 200.000 ora apa-apa. Tapi kayak sini dhuwur engko tak cekelake, wis jenenge ora jelas. Atau jual beli sesuatu yang belum kelihatan. Adol enceh utawa mangga tapi manggane atau enceh rambutane masih pentil-pentil isih ijo. Apalagi belum nampak buahnya sudah dibeli. Saking butuhe duit. Iki aku adol mangga biasanya nek panen iku ya nganti 2 ton. Tak dol 2 juta. Gelem ora gelem tak dol liyane. Ya wis. Aku ora wani nek 2 juta, 1,5 juta. Ya wis ora. Nah, perjanjiannya 1 panenan. Tapi ternyata ketika sudah dikasih uang ternyata ora uwoh. Keserang wereng putih-putih kae sih. Rugi anjut boro-boro kok 1,5 juta. Kadang 500 bae ora ono, cilik-cilik diserang wereng. Lah kadang kuwi kan sing tuku kan gelo gitu. Atau menjual dengan harga yang murah karena sudah biasa harganya segitu. Ya wis tak dol 1.500 ora wis, aku butuh duit. Ora wani nyong 1 juta nek gelem ya wis ora apa-apa.
Oh, biasanya nek tak dol ya nek panen nganti 1,5 juta. Tapi ketika wah jebulane akeh ora karo-karuan. Dipaneni ora entek-entek kaya duren kae sih, adol duren urung wah wis didol wite. Ternyata manen duren wis oleh 10 juta isih pentil terus. Wah isih pentil terus janjine kan setahun. Isih pentil terus didol kadang nganti 20 juta. Padahal tukune 1,5 juta. Kuwi ndadekno gelo sing duwe kuwit. Itu yang namanya riba, tidak diperbolehkan. Atau menjual sesuatu yang tidak kelihatan. Misal kacang tanah kan nang jero. Tak tesir. Iki tak tuku 2 juta. Mere tak delok iku kacange kayane ora ana isine ki ombo-ombo. Ya wis ora. Dong dibedoli ternyata boro-boro 2 juta, kadang 1 juta be ora entuk. Waduh, gelo kan ditine tukune atau sebaliknya. Dituku 1 juta ternyata dong dibedoli nganti 4 juta. Waduh, sing atur gelo. Wis ngorbano tenaga, mburui wong, emas, urung sewane tanah rugi. Jadi ini gelo. Itulah yang tidak diperbolehkan. Nek menjual itu yang sudah jelas. Iki lho, wis gede-gede wae dihitung bae. Tak gawe duren siji rata-rata 10.000. Ono 200 berarti 2 juta. Jelas. Mergone durene wis ketok utawa pari. Pari nek isih enom tidak boleh dijual belikan. Harus sudah nampak kuning-kuning bagus-bagus. Sudah nampak siap panen. Baru bisa transaksi. Nek isih mratak ora entuk. Ngono. Atau menjual sesuatu yang tidak manfaat. Gelem nuku anu apa ora? Taine nyong. Tai kon nuku. Ora gelem ora sudi wis kere yo. Lho. Taine nyong iku nggo rabuk beres lho. Kan sesuatu yang kurang manfaat. Atau adol kotoran, atau kotoran kambing, sapi, orang. Sesuatu yang najis itu tidak diperbolehkan. Nah, kecuali iki Kang, aku orang nuku kotoran, aku ngupai sampean sing ngumpul-ngumpulno tai ayam, tai kebu, tai wedhus. Nah, iki nggih tenagane. Aku ora nuku cemendile ora nuku teleponge ora, tapi nggih gawe ngupai sampean sing ngumpul-ngumpulno. Lah kok kowe ya ora apa-apa. Aja kok iki rabuk tak dol sekintale 100.000 ora entuk. Lho. Itu namanya riba. Termasuk bai'ul asya'i lan adol pira-pira perkara al-muskirati kang mendemi. Menjual sesuatu yang menjadikan kita mabok, mendemi. Itu juga diharamkan, termasuk riba. Wa bai'ul ma'ibi lan adol perkara kang cacat. Wong bosok ora ngomong bosok ora apa. Iki apik. Mung bungkus tok sing apik. Lah ora bosok sih Kang, ora apik temenan iki. Ya wis aku percaya bae do dibuka jebulane bosok ditutupi. Aku kudune terang-terangan. Ki arep adol wedhus 2 juta wae ana cacate ora? Ya Kang ana cacate. Iki kupinge gudigen ngene delok. Tak dol semono wani ya monggo ora wani ya wis. Aja wah bagus iki no minus. Ora ana cacate, ora ana penyakite beres kabeh iki. Yo dituku tekan umat jebulane ngisore do boroken to gudigen. Wah dadine gelo. Cemet asem ya aku ditipu ya. Ngaten niku tidak boleh. Atau biasanya transaksi motor second kayak ya. Tak jual 10 juta. Oh, sing maneni pira-pira kok murah temen.
Keadaane piye? Wah, bagus, sip, nominus, halus. Oke, nanti tunggu jebulane ngono krok jebulane bar turun mesin diganti karo mesin liyane. Ya itu namanya curang. Ngatur sesuatu yang cacat tapi tidak terus terang. Bila idarin kelawan tanpa pertelo utawa terus terang. Li aibihi maring cacate ma utawa baik wala tasihu lan ora sah apa kismatu tirkati mayyitin adol bagiane tinggalane mayit didol ora entuk wala usyain lan ora kena atul suwiji-wiji minha saking kismah ma ing barang lami tuwafa kang durung den tunggone apa duyunuhu utange mayit wa wasayahu lan pira-pira wasiate mayit wa tukhraju ujratu hajatin lan ngetokake upae haji Watu kharajulan tentokake apa ujratu hajatin upae haji wa umratin lan umrah ingkana lamun ana apa haji wal umrah naiku ale ngatasi man utawa mayit ila ayyuba kejaba yen to adol dendol apa syai'un suci-wiji liqadha hadhil asya'i maring krana nyarutang iki pira-pira perkara patir katu monggo gawe tinggalan kamarhunin kaya dene den gedheake bidzalika kelawan mengkono-mengkono kang tinutur menjual tinggalannya mayit itu tidak diperbolehkan ya kecuali mayitnya itu sudah diberesi semua baik itu hutangnya baik itu wasiatnya baik itu kewajibannya misal tinggalan mayite wakeh tanah 1 hektar tapi mayite niku bapake atau simbahe iku duwe utang akeh iso duwe utang nang BRI 50 juta terus wasiat barang tolong kon aku ora ana sarutangno utangku terus kae nukokno montor ademu wong ora duwe montor ademu ditukake montor prantingge sekolah terus wong aku iku urung haji kon aku ora ana tolong dihajiake utawa diumrohke itu namanya haji badal boleh haji dibadalno digantikan orang yang sudah haji di sana biasanya misal kayak Pak Haji punya teman di sana terus bapakku sudah meninggal tapi belum haji saya telepon sama teman saya Ustadz yang sudah di sana yang biasa mutawif yang membimbing haji dan umroh Assalamualaikum Waalaikumsalam Ustaz ala wasallam ya Allah Gusti kaifa haluk bagaimana kabarmu kawan nggih anak-anak apa iki tolong aku diumrohake bapakku ya tak transfer 1.500 utawa haji tolong aku dihajikno bapakku ya bapakku ora ana tolong di
hajiake biasanya 5 juta nek haji karena 40 hari nek umroh kan 3 hari cukup mulane murah kita transfer 6 juta lah kalau sudah semuanya dipenuhi hutangnya wasiatnya kewajibannya si mayit sudah semua baru boleh dijual asetnya atau dijual dulu tapi untuk melunasi, untuk memenuhi wasiatnya, untuk memenuhi kewajibannya yang belum dilakukan ketika masih hidup. Intinya apa? Nggo gawe keragate mayit lah baru didum. Ngono ya. Bidzalika qorikikin wallahu alam bisawab.